Bandawa Guru Durna Upati sungsung wingangin kanthi ati kang wening datan panggih kang sinetya bekas bangku pusing nolo latihan kang sinawasu wong datan nyandek wekas Bapak guru nih mulya papan gunungnya sejati pinangnya sakti Bandawa Guru Durna Upati sungsung wingangin kanthi ati kang wening datan panggih kang sinetya wekas pangapupu sing nala nadyan kang sinawangsu wong datan nyandek wekas ingsun Bapak guru minolya papan dununge sejati minangke sakti Wedian Bratasena wedian tenan ya sampe wedian sing joget dong wedian kabeh nyeruwe edan kok ditangga iya ya Ram ya Semarang rame ya sing edan-edan iki ngene ya lagune Bratasena sing joget gayeng dadi kaya wong edan tinambuan ngono
Sing nonton ben melok melek-melek ro. Sing nonton ben melek, wong sing nonton gak ono sing ngantuk blas takono to. Sampun ngantuk dereng, Bu? Urung. Dereng e. Kok ndelok sari mantil mangkin. Iya ra, mene mbah ya Bu ya. Gara-gara mesti gagal fokus karo payunge sego wedi mau ya. Saimpi ngene lho. Nggih, salam-salam rumiyin nggih. Sik rada maju. Sithik maju ben ketok. Wah, tua Bu kok kereta. Nggih wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur suwun sampun jawab salam kula nggih Bu nggih. Pokoke amit nyuwun sewu niki kula pokoke telek nang dhuwur lho ya. Angkrek-angkrek lah nggih Bu nggih. Nggih nglipur masyarakat Ronggo terkhusus sing duwe gawe sing kagungan kersa menika. Nggih. Pak Min. Pak Min nggih Bu. Men rek. Pak Min ugi Bu Jar. Sampun teng mriki ya Bu, Pak Men ya Bu. Pak Min pun wangsul ke kongsi. Pun. Pun adus napa dereng? Pun siram napa dereng? Ojo mambu iwain. Mambu ames lah iki duwite akeh iki. Waduh nggih Pak Min ingkang pundi kula kok dereng mangertosi, Pak Min. dereng tepat. Wonten dalem Bu. Heeh, sing ndi? Sing Bu Oh, Mahkamah. niki medal saking Walah ngerti kamar. aku ngerti. Lagi juga saweran gue aku. Walah ya positif thinking ae ya. Di awan aku kan urung nganti disawer Pak Min. Urung. Bujar sing kene urung nganti Bujar ya durung kok kerabate sing sampun. Nggih seneng ati nggih nglipur adikku sing ditetak. Dek Gilang. Dek Gilang ngepasi 17 Agustus. Walaupun iku jam berapa iki? Jam 12 lewat. Jam 12 Wis lewat. gak apa-apa memperingati ulang tahun yang ke-11. Iya. Oke, selamat bentuk yang baru dan selamat Panjang ulang tahun. umur. Semoga panjang umur, tambah pinter, sekolahnya pinter ngajine. Nggih. Pokoknya apa yang jadi cita-citanya Dek Gilang semoga tercapai. Capai. Sukses. Pokoknya nguli wong tuane ya Nggih, suksesnya ya amin. rezekine Pak Min sak keluarga muga-muga nggih luweh-luweh berkah barokah kathah turah. Amin. Nggih, tamu undangan seneng-senenggane nggih matur sembah nyuwun Bapak Ibu nggih masyarakat Ronggo dan sekitarnya. Nggih. Pandemen-pandemen ketoprak adik-adikku sing hadir mas-mase, Mbak Yud. Simbah-simbahku, bapak-bapakku sedaya kemawon sugeng dalu sugeng mirsani. Nggih. Monggo golek nggon sing paling penak nggo nonton. Soalnya iki nggone ya mak seklutik ngene tok ya. Ngene lurus ya. Ya monggo. Bila ingin request lagu, mbok bila badhe ngersake tembang sumangga mawon. Nggih, monggo langsung mawon iki longgar. Apa? Aku lah ya mau nunggu lama-lama Bu, aku Aku kepengen pengen ndang nyangkake ya Bu. Ayo wonten sumanding sik ya Mas Iya. ya. Aku tak ngaturi dari hanyanya clothes yang malam hari ini nganterin seragam Oh baru iya, kita. Tapi oke. sayang sekali tidak aku perbarui hari ini ya. Ya. Karena aku tadi gedebak-gedebuk sekali. Gedebak-gedebuk suara kendang. Monggo spesial kagem sedaya tamu undangan juga adikku sedih tetap. Nggih. Ono sumanding bareng RHS Shooting ya. Gawe lighting kantong channel. Ya jadi untuk London, mati geng. Gupron. Mas Dwi. Timbe. Pak Jugoboyo saking Padas. Sinek bulan kekencar hati Gure caket bareng kawan Mama Lani Melati. Napa bunga renggo tresno nyanding Dari gedung Batik. sliramu Kenyo manis sesudaku Loro lopotan sanggandingan siro Lelono wono coba kerajaan godhong Aku demi janji suci kang mesti tani
tapi ning kasedan. Oke, terima kasih Mbak Ram Dalu. Nggih, sami-sami momon sumanding sudah dikasih pemanasan lah. Mengundang rezeki yang sangat luar Alhamdulillah. biasa saking keluarga besar Pak Men ugi Bu Jan. Nggih. Wis disaoni biru-biru. Biru-biru. Wis disaoni receh. Receh. Wis diweki rinso. Sokli. Roh enak aku penggianku bendina umbah-umbah. Lah aku moto karipan lah tekan omahku nyekel penggian lho, Nduk. Kuwi wanita yang bisa diandalkan, aku menjadi ibu rumah tangga yang baik dan benar kok iso. Apa Mbak cantik? Percaya aku Rom ning tanginem terus bedok ah. Nyuwun lagu napa niki? Asmaranala. Sama dengan kangen ning ati. Nyanyi dhewe ya pokoke sampean. Iki Mbak sapa iki jenenge kok wayu ning ngene Mbak Dia Legok. Ya kok tekan kene mah harus sapa sampean? Wah dulure kene, dulure Bu Jan. Lah sampean kok gak nanggap manggolo no Legok. Colno Rom colno. Suwi gak main nang Legok, sampean Iya. kangen aku. Gak uman anjane ya Mbak ya. Gak uman apa trewes gak ditangga. Gak uman. Kan ngarep wis balik neng kok. Iya. Iki lagune apa, Mang? Asmara nala karo kangen ning ati, sing nyanyi kowe kabeh. Lah nek aku kabeh Loh, ya jeneng sama siji, Mbak. Aku nek nyanyi Asmara Nala nang kono ki 75. 75 Mbak Korteng 50 gak apa-apa ya. Gak apa-apa kangen Sing kangen ning ati iki sing Rodok kurang, Mbak. Kangen ning ati soal rodok angel lagune. Apa permintaannya dari situ-situ aja ndak? Tidak. Tidak ada. Iki Mbak cantik iki. Mama Azza, nyawer Mama Azza. Minta lagu apa ndak iki Mama Azza? Kembar apa? Oh iya. Lalu munggah aja nih kok, Mas. Cantik sekali Mama Azza, minta lagu atau tidak? Iki Mama Azi iki mesti iki. Mama. Pak. Dalam Mbak iki Mama Azza, iku Mama Azur. Malang. Oke. Iku Rom Mas Dwi. Iki nganu iki garwane Pak Boyo nggih. Saking Nggih, Pak. Padas nyune Nirmala. Ya Iku Mas Dwi karo Mas Dwi Prayitno iku lho. iya Katrina Sejati madaging sing nyanyi. Ya, monggo wonten nganu nih. Apa Asmara Nala? Asmara nala. Ya. Monggo, cus diaturi. Ya, Mas. Seseke lah, Ibu. Ketekekan kowe iku kok iso. Nek ana sing suwe malah. Lah mek 8 bisa serenteng 10 kok iso. Ora kon sesek piye. Ya monggo, Asmara Nala. Apa Bu? Iya. Didom balane merah. Nyanyi ya Bro? Sincang. Besok Mbak Diah ya. Pak Men Juga sahabat bahagia Bebe. Lakonem iki. Cahya lintang asri renenggo awang-awang hanya seni pasapaning ati amung sira cuwita kang tresnane Sinurung ing pamuji ubayane datang balenjeni label tresno sakehing rubito panyuwunku bukahi rasa
sampun kalih tembang sinarengan kula sampun kula aturi. Masih satu tadi loh ya. Halo Mas, ada apa? Malam terakhir Malam terakhir tosket Mas. Tosket 75, tosket 75, tosket 75 ngono ya. Iya. Sampun Mbak Diah ya. Mbak Diah mang manggone ning ndi ya? Kalau Oh alah ya oke lah. Pak Min nyuwun sewu jenengan nyawer akeh mang mboten nyuwun lagu, Pak. Bu Jar mboten nyuwun lagu. Kula tawa-tawa ketahuan gak dipayoni terus nek lagu ya ini ya. Wis pokoke Penting manut ngono. manut Kasunyatan niki paring asma Pak sinten kok kendele ngono? Pak apa leh? Adike Pak Min. Mas lho kok ijek ganteng-ganteng ngono ya Bu ya awet enom ya. Awet enom kabeh. Wong anggere kakean dhuwit awet awet enom ya. duit terus awet enom ro. Heeh, tak gunggum ganteng muga-muga disawer. Sama nih. Jenengan derek nembang nggih, Pak. Kasunyatan nggih. Nggih purun nggih. Wis go Pak jenengan mawon. Yuk kasunyatan Mas Hari. Tak brojolno katoke jenengan lho Pak nek mboten purun nyanyi. Napa? Tenan ta ora lho ya kowe mang mula ngomong terus gak nyanyi. Monggo, kasunyatan Pak. Mboten purun. Ini. Mboten purun. Yo bra. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya.
ayo lo, ayo lo. Mas Gatro, halo Mas Gatro. Terima kasih lagu kasunyatane. Sak gendene gak ngentekno duite Mama Azah ya ini ya. Makasih ya Mama ya. Aduh, apa ini dek Om Geno? Sepur. Ya wis ya wis. Minta lagu napa mboten iki? Apa nanti tak kasih pokoknya. Apa? Dirantai nanti ya. Oke ya nanti tak kasih iki tak ngaturi Pak Boyo sik karo bundaku sing ngajar ya ini ya. Wonten Nirmala Mas Ari. Ayo Mas Gatro sedene apa? Bahtera Cinta. Kene panjeri sik, panjeri sik. Ndi Mbak Tuti? Nang omah kamu cek. Ayo men, Nirmala. Aja kleru iku amah aku. Aku gak sedih Tomon, tak berdaya lagunya ya. Sejahtera Bahtera. Soalnya ini sensitif banget sumpah. Susi nyanyi Mbak Susi. Nalika netra ketemu rasa adem ning nala ora krasa kasenggo asih Malah titipane wangi. minangka sulit temen liring nusada perih. Kita
boyo ki bundaku sing rawuh dalu menika nganu ya ngiras-ngiras Bu ndedewah. Buah nggih Pak nggih. Buah nggih matur suwun yuk lanjut nirmala lagune sudah Katresnan Sejati Mas Ari. Iya, Mas. Mas Ari, kita nanti berbahasa-bahasa bisa nggak Mas Ari? Enggak. Menye-menye lo aneh-aneh lagune. Ya yo, bariki manyah menye-menye. Bariki basah-basah ngono ya. Lagune iku Mas. Rabutoh. Anak piye mau perintah? Man sariman lengser we. Yo. Oh, tutu iki. Ya maaf ya. Mada geng, asolule. Iya, nadanya sama kok. Yuk, monggo. Kowe ngrembug apa nek ramen ngene? Katresnan Sejati. Ya. Katresnan Sejati kula Mas, janji-janji kula Mas. Kowe nyelok aku kok lek. Sapa sing aku lek, Mas? Jrok iki. Asam aku bakal cilok piye? Besok kita ini kowe.
tresno. Alah ketok meneh penyanyi ngado iku lho, enggak. Kol-kolane ketara yen. Iya, wes, Tapi aku suka I like it. Iya, aku sih yes. Sesuk kesayangan ya nganggo kol-kolan ya. Iya, Nduk. Ya. Ayo Mas Ali. Mbak Dewi. Yuk. Ku menari-nari karena bahagia saat ku melihat film dewasa. Apa larang? Indosiar. Kan anak-anak iku kartun, dewasa iku Indosiar ngono lho. Ya, ada tambahan motif. Ayo Gak dong. tahu aku gak tahu ngono aku. Ayo Mbak Ton. Sumpah tutok kowe. Yo, cus. Monggo. Ada basa-basa dulu nggih. Masa Aku judulnya gak bojak ndelok ndek sore lho. Masa judulnya basah-basah tenan. Basah-basah teles kebes klep lonyo. Keringetku iki lho. Ayo, Nduk. Kene sing nyanyi ndi iki? Ayo langsung ojing, Mas. Besbok pokoknya jek ndek urusan karang aku diceluk lek kok bakal pentol ditanya wae. Yuk cus. Kowe nek ngono bis. Heeh. Iya, ndek nang larakno ati tambah lemu kok apok wae. Yo. Cus. Nek ngono gawe seneng wong ae ya Mas ben. Suwi ya. Yo bar iki lagi. Ayo manobong ini. Basah, bibir ini basah. Saat rambut ini kau mulai mesra. Diam, ku jadi pendiam. Saat bibir ini kau mulai Maju dong. ku menari-nari karena bahagia. Saat ku melihat film India. Ku jadi pendiam. Saat bibir ini kau mulai sayang. Kenapa ya gua gara-gara film aku? Langsung basah ini Mas. Mana taruh kamu? Saya mau kesurupan. Basah, bibir ini basah. Saat rambut ini kau mulai mesra. Diam, ku jadi pendiam. Saat bibir ini kau mulai sayang. Ku menari-nari
oke siap gerak langsung dikasih saja Mas Hari Mutiara. Jus ya. Kor yuk bareng Mbak Susi. Ya iki Bu penjahitnya seragamnya Wahyu Manggolo Bu. Yo sarimbit nggih. Apa sih? Kaya luwe iki digomol ae. Iya aja to, wekno aku kabeh to. Nek iso sampean nyijol meneh engko wekno aku neh. Mbak Risma. Lho aku njait kowe tak pirang-pirang juta kudune ya mak sawerna aku. Yo. Kuapok ya Ben, yuk monggo. Ayo berdiri dong. Cus. Iya Mutiara yuk duet cus. Iki aku kok bayaran piro? Alah rasa bayaran wis tak lunasi ngono kok iso. Ya. Monggo. Aku wis lunasi. Engkau tak putih
usah, wis ra masalah aku 2000 tak terateni nganti nyatane yo iso ngadati kaya ngene lho ya. Makasih ya. baik. Hanya nyeklo tak dongak-dongaknya tambah laris manis jahitane. Semoga nyegek seragam gak kegeden. Ya, moga-moga gak Gak kedawan. kegeden gak kedawan ya Mbak ya. Soalnya ledekku kan iki Ndek-ndek. peranaan botol Yakult kabeh. Yo, Sing wis. dhuwur gur pinggir-pinggir tok telu. Iya iya. Ya wis sesuk nek kurang ledek tak jak nek ngono wong wis iso ngene ae lho. Bosku niki saking pok plinggi Pak Anggi. Anggi nggih, saking blingi. Omong kene, ya sing sapa nyunik kangen ning ati nggih. Ya wis Bahtera Cinta sik. Mas Gatra iki lho ya penyanyi. Mas Gatra nyanyi Mas. Cus monggo. Ndi Rom? Kuwi lho tapinan. Ketara nganggo ireng-ireng ya. Moh. Niki kakake Dek Gilang, Bu. Nggih. Guayeng ngono joget ampun diamuk abuk seneng kok, Bu. Sing ndi Rom? Sing ndi Rom? Iki Mas sing bari iki. Ganteng ele Mas. Bu, aku sing durung roh Dek Gilang, aku sing durung weruh. Dek Gilang ndi ya? Dereng mantun, Bu. Dereng mari Dek Gilang. Numpak gajah kok Rom. Oh, lah aku go Bubuk. Bubuk. Ya. Wis kene. Belum sembuh. Ijek rada Ya, didongak-dongake muga-muga ndang garing ngono ya. Cus, monggo. Kek sampeyan sing urung mari. Iya bari iki ya, Bos. aja omong ae, nyanyi aja omong ae. Mulyawan njaluk tak berdaya iki kok. Hey. Kirane lho. Tenang ae. Awake gemerges jarine. Kok karo iku lho bokonge ledek. Darasan bumi mengitari Matahari melangkahkan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku Makasih. takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah jauh dalam cinta. Di layar Bahtera Mengari samudra. Tujuanmu di pantai harapan. Wasik bro. Wasai. Cintaku hanyalah untukmu, sayangku hanyalah untukmu, kasihku hanyalah untukmu. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan berubah haluan cinta kita. Ina, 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 hey, hey, ha, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha. Bawa aku ke pulau bahagia. Beredar sambung mengitari matahari. Waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah jauh dalam cinta. Di layar Bahtera Mengari samudra. Tujuanmu di pantai harapan. Hey ha hey, hey ha hey, hey ha hey.
Mas gara-gara Ari. film mau mesti. Bahasanya wis Mas Ari. Kecanduan film mah. Wis dadi garing iki kesuwen marai iki ya. Jus dadi ngono ya. Dadi iki dipenuhi dua tembang ya. Ya. Wonten tak berdaya dulu terakhir mungkin wonten kangen ing ati. Pas nggih? Iya. Mul, ayo Mul nyanyi Mul. Ayo Mulyani. Nyanyi Mulyani. Mulyani. Iki lho sing pinggir tak tinggal Mulyani. Ya Mulyani. Nek kowe Iku nyanyi kita Mulyono, kok iki rada Mulyani. meresapi lagu. Ya monggo.